Mulane ana ulama duka. Masuk kula cerita teng Syekh Nawawi, Imam Nawawi. Imam Nawawi nate duka. Ada orang menafsirkan Zayyunul Quran ya swatikum. Sore Imam Nawawi itu hadza maqlub, napa? Maqlub suara Quran itu la yahtaju ila sautikum. Wa la yahtaju ila tahsini sautikum. Quran itu sudah berdiri sendiri. Umar iku krungu wong maca Quran Toha iku ipene, iku suarane ya ora pati. Tapi konstruksi maknanya apik. Iku masuk Islam. Kodeknya mikir, gak mungkin rangkaian kata koyok ngodeku gaweane manusa. Lah nek cara Imam Nawawi iku, iku maklum. Zayyinu aswatakum bil Quran. Cangkemmu sing biasa buku ngomong elek, ngomong ra penting. Mbok yo sekali-kali dipaisi tau mbok macakno Quran ben rada islami sithik. Sing tau mbok go ngelem babon ngelem duwe. Sekali-kali wacana Quran desa nemu ben ono biasane. Nggo Quran. Ya bener. Ben tau dilewer mergo kataman, ora perkara dilewer perkara rokok. Ben ono paese sithik. Dong ya. Tujuh. Bela suara elek kok kanthi ngene. Bela suara elek kok kanthi ngene. Oh ya. Ya tapi misalnya ono loro-lorone ya luwe ape. Tapi biasane wong ora sempurna. Pembanding. Dadi engko ngaji ya bariku libur jeb ya. Bariku iki Mansur Delvi duwe. Ben kapok iku kuping ora suwe-suwe. Kuping lho urusan apa? Tapi nek akal gak tau kapok. Ya oke, mau napa? Suara kuping. Jadi kayak agar cek seneng suara, berarti kayak nurut di selera. Kuping. Kayak misalnya ini Mas Afif contoh gampang bang. Ki Mansur suaranya api, ngomong Pak Munib. Suaranya api, Nip kita kayak 10.000. Ya, Gus Afif suaranya elek, Nip tak kayak 1 juta. Penting di, penting di. Nah, ketika aku ahli Quran, sing penting kualitas maknane Quran apa kualitas swara? Kowe nak waras lho, nah. Kualitas makna. Mana gara nemu balek kok amen sithik-sithik nampa swara apik. Mergo dekne sadar konstruksi akale. Maksudnya ben nerangno lho, ora maksud iki. Iya. Ya dadi kula suwun wong kudu di konstruksi akal. Muga Quran sering cerita kul araitum jadinya pikir. Araitum cara basa jawane mbok yo diangen angen. Iku kongkonan ing kuping lan ing akal. Akal. Cek angen angen. Wong ra gawe langit bumi kok dadi pangeran cek angen angen. Wong ora tau ngaji kok dadi ustaz cek angen angen. Wong suarane yo ora penting ra dipengaruh kok maklaran politik. Sawangane gawe umat. Paham ya? Wong makome jendro kok goso wiji angen-angen. Iku nak rasane senenge. Masyaallah, dudu suara lek kok nganti ngono. Iku malaikat bingung kabeh. Saya dudu suara lek kok nganti lagi kan ini. Nutna kok seksine ge Mansur, pas iku bareng wonten tamu kata. Cerita nak imam kudu suara merdu kula ngamu. Pas masjid apik lho. Kan nak ijek gawe pengumuman ngono, aja sowan aku selawase. Lha Quran kok buta swara? Apik Quran tuh berdiri sendiri. Aku ngomong tenang wis. Akhirnya aku kudu tobat. Saiki kudu tobat ganti banner, Bang. Quran berdiri. Dise Quran diwaca Bilal mek ra klambenan, diwaca Arabi, diwaca sapa wae. Tapi konstruksine kul aroa itu. Kok saiki kok nggih lagu anyar kudu sing suarane apik utek. Ngomong tenang, ora nang bae Quran sensitif. Ya aku sekolah tobat, aku mulai langsung tak ganti bening, itu langsung, gak usah sesok itu langsung tapi cetakannya sesok, gak pokoknya saya kiam gak ngerti apa yang ragu kan mereka kok terus piye, masuk uang talaki Quran ngerti suara, terus konstruksi makna mau dikemanakan sing arah itu aruni misalnya kayak apa pangeran? Kena nurak menuhankan selain saya kata wah aruni mada kolak. Aku kayak ngerti lah reputasi ni aku. Seng sok-sokan dari pangeran reputasi saya. Seng sok-sokan ngalem tu semua cuci jalanan jembrok tau orang. Sebelum malah tu cuci celing. Soal kencir lah nawa. Celing. Celing. Celing lah ya tu.
Wal ardi lan bom. Ya bos, semua semua yang pol pengiran bae aku wong bila suara elek ku ngasih. Tek seneng Sayyidah Fatimah ya, putune dibelo. Oh, seneng Sayyidah Fatimah sih. Belo putu kok nganti ngono yo. Ya dari kulon itu sering dia Mansur, terutama di kota ya. Di kota itu kan sering kali memecut itu harus merdu. Kulon itu sering kata-kata Quran kul aro'aitum, kul aro'aitakum. Kon berapa ayat yang ini? Mengaku sing apa yang ngatuk wakil hati saking hati ayat aro'aitum, aro'aitakum. Pangeran nak bayang lo kan ngono. Kue kok mengeran oliannya aku umpomo terjadi ini tidak iso opo. Itu kita bunil akal awalil uzun akal saya ini wabih direduksi maca Quran oleh jadi imam itu sing suaranya terus piye nak suaranya bayaran ya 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 masuk ya jadi kaya nak maca Quran itu akalmu siap nono akalmu siap nono kok ketoro logika sing dibangun apa? Quran. Ya logika sing dibangun akal. Kaya Allah ngelam Kanjeng Nabi niku nak ngelam sederhana tapi masuk akal. Lha kok darani Muhammad edan darani Muhammad ra kena dipercaya. Amlam ya'rifu rasulahum fahum lahum munkir. Sing darani Muhammad al-Amin iku ya sapa? Sing isih tukang titip dhuwit ning Muhammad iku ya sapa? Kan ya mereka. Dan Muhammad ku ya ora urip ning antah berantah urip di tengah-tengah mereka. Nasabnya jelas, reputasinya jelas, asal usule jelas. Ya ora tau kecekel melakukan hal yang buruk. Ngan Allah muji amlam ya'rifu rasulahum. Koyok rasul wong nekan anyar terus perlu dikoreksi. Mulane ngendikane qodi iyat iku bukti nek Rasulullah bener itu lam yakul ahadun nal kufar innahu saraqa fi mamadu aw innahu zana fi mamadu. Padahal umpama itu terjadi mesti dua alat senjata. Jadi wong kafir ya tahu meritik Nabi dengan masa lalunya. Saking bersihnya hatta indal kufar. Jajal gue niai. Terus ketemu kancamu. Pas gue ngebrai santrimu, segep, segep, segep. Cari kancamu. Wih, kaya nanti masa lalu. Kocok ngarepi kiai sih. Kenapa lu kok beda bapak? Lu rabe santri, beda bapak. Bagi ayu, iku ecek. Ya, jadi iku ketok bener Quran. Ya mau muji Nabi ke semangat sederhana, tapi itu luar biasa. Amlam ya'rifu Rasulullah. Ya Muhammad sing tak utus sak hidup di antara kalian. Enggak pernah hidupannya tersembunyi dari kalian. Ana ono wong kok wani nyai ning tanggane ya utop. Iya ayo ado-ado diundang cek gampang. Kena wani pidato pede ngarepe tanggamu. Pendengare ono mantanmu. Ono sing tau diutangi wis mriyang meneh ta. Utawa sing ngrungono mantan pengurus pondokmu. Wis mriyang ya? Mriyang. Ya lagi mulai ni kalau subuh ni, kalau pun nanti bukan bagi Mansur aja, coba adat-adat imam suara apa itu dikurangi lah. Ngeregani Quran itu tidak butuh itu semua, no? Ya, soal kita dia butuh kuping, ya kita sih butuh orang Quran ya, faham ya? Lo soal dia butuh suara apa urusan kuping, enggak, faham ya? Saya ingin ya contoh mana, sehingga tahkik, saya sudah dibantah. Ono wong tako alamat, ning Gus Afif, misalnya ning montong kecamatan tako. Dalam Gus Afif bundi. Iku butuh suara merdu tak butuh. Gak betul nih, butuh suara merdu apa asal detail? Penting detail apa merdu? Detail. Lah saiki Quranku al-hadi ila sawais sabil. Iku nerangno kebenaran iku detail. Ora ana wong ngene. Alamat jenengan ku detail, sayang kok suarane elek. Oh, sayang duwe itu. Oh, tak penjara tenan ana wong. Lho nggih tega maksud putu. Sajane Qur'an iku apik, sayang dua cowok sing suarane. Iku nak dituruti sesuk ngono. Lho iki ora amuk tenan ngono kuwi. Untunge sesuk kula wis kuwi apik ya maksud. Nggih Gus kula capek bener. Saiki kok wis teko tek lah goblok. Nyatake sesuk lah wis iki sesuk kok. Lho syarat nang imam satu suara merdu.
Yo ora usah, ora usah. Kok nyalek pisan. Ora apa-apa. Utuh ora kan. Gak usah tetep ora usah. Iki kota kok buri iki. Membelokkan. Ya tapi sing kersane ngamuk kula tok sampeyan aja melok ngamuk iki ben wis. Ngamuk kula wis ngefek kan Mas. Tiko bae. Ya eling-eling ya, jadi ben sampean ngerti. Mulane banyak ulama sing darani Zainul Quran bi aswatikum makhluk, benar? Sangka makna Zainu aswatakum bil Quran. Cangkemmu sing glower perkara rokok, perkara gosip, perkara perasaan iku dihiasi atau mbok maca Quran. Ben ra glower nemen. Ya misale hadis iku kok gak makhluk, maknane ya ora nganti Zainu terus klik-klik ora. Kok ya ikhfa idhar lana itu kan zinah kudu lagi maksud tajwid maksudnya maksud kalau ini suara loh nak tajwid dengan wajib orang sama bantuan tapi nak tajwid penting, tajwid penting kok ini pentingnya keliru wajib blok malah kali itu mas orang Jumatan yang kiblatnya miring dewa mas liane kenceng ulang dia miring dewa baru mulai sama lagi aku singsa aku dok perkara ini aku oke berarti pas perkara ini puja kok goblok lagi aku rasa pisan para saya Jumatan jamaah nah kabar rasa aku yang melok rasa puja ngaji kan atam cang kemana nah kecuali aku rasa sholat Jumat apa menosah dewe ini Jumatan dul malian neras aku ya katut. Aku jebule bulan malam. Oh, kawan. Wah, akhirnya itu fatan. Wah, aku kok telepon. Ya ora terlambat aku ini. Enggak resu. Eh, coba. Ya cekuman rasa bener dewe. Tapi iki cerita ngamuk aja lebok nanti. Sing sorane apik terusno, sing ora apik ya terusno. Ojo terus sing ora apik dielek-elekno. Tapi iku luwih iso bagus apik gak apik-apik. Mulan kula pancen ngamuk tenan, iku ngamuk kula sederhana iki Mansur, karena Quran sering ana kata kul araaitum aruni kul araaitakum wa ngongkon wong berpikir. Mergo manane araaitum akhbiruni an ra'yikum napa akhbiruni an ra'yikum mlane iki ono namane araaitum meruhno sira kabeh sajane ora ngono araaita itu ngajak orang lain berpikir wa misale koyo kanjeng Nabi ngendikan araaitum lam annabi babi ahadikum nahrun yaqtahimu fihi khamsamarrat bagian riwayat yaqtasilu fihi khamsamarrat ayab qom min daronihi sayun ono sing maca ayub ki midoro ni hisai anu karek naskah seun sono ngapal hadis akeh aku rasa kecangkeman lho. Lah ya Nabi ku ngendikan tentang selawat 5 ya Nabi ngendikan umpama kowe ning arepe mono kali bedino adus ping 5 kowe cek dikotoran ta ora nggih mboten ya Rasulullah ya kaya ngono salat 5 wektu iku salam ilang kabeh. Nabi ngendikan ara itu apa law anna bi babi ahadikum dadi wong diajak berpikir melogika terus kowe muni ngene Nabi panduannya sahih Nabi tapi sing kiai kula nak maca hadis niku suarane elek rusak gak rusak ya dadi eling-eling ya suara api iku selerane kuping padahal ini selera api selerane kuping nak utek rabu to suara api tapi matur nuwun nak ora suara tapi matur nuwun tapi rabu to nek cerita. Anak yang ditakok itu siapa? Dari Bangladesh. Ternyata diam-diam itu Mas merhatiin, berarti kan padahal anak gua sekelas sobat SD. Ternyata merhatiin itu kok berbeda. Itu suara siapa, Pak? Abe alhamdulillah. Ya clear ya. Ya, jadi saiki kanggo selera utek ta selera kuping? Utek. Kok ora ana kono. Kok bisa plagap. Paling seneng Sayyida Fatimah, kok putune dipil. Ahlak mahum. Ru'ya makna qorya alula fala nasira mung ora ana sinu wujud lahum maning kabeh ilakina sangke ngeleng rusak kusen.
Afaman ono tau taiwan karena kang ono sepo di trauma di harapan. Hada cara kula hadis hada ekalu nabi iki bukti nabi ku nabi tenan. Ya wong umume wong dakwah iku kak ben kedekne kepenak, kerajaane kepenak, sistem sosiale kepenak. Nabi ku dakwah wong ben nyembah pangeran. Nek nyembah terus piye? Untunge nabi opo? Muji pangeran koyo ngono, subhanallah mesti diwaca mongko suara apik. Mil al-mizan satu. Jadi anane sholat itu wis bukti imaduddin sakane agama. Kowe iku duwe sakane agama, iku tasdid ning Rasulillah bi annahu nabiyyun hakum. Bukti napa syariat itu sholat. Nabi tidak menertibkan apa yang terkait beliau. Yang paling ditertibkan itu sholat dulu. Lho teng Bukhari kula, sama nak ra percaya cek Bukhari kula. Saya tuh entah berapa kali nyepidol stabilo. Lupa sampai jumlahnya. Iku ada ulang-ulang yang lemah Bukhari. Ketika Nabi Badi wafat, ya itu delok. Delok bareng sahabat do sholat. Hampir kita ini ketipu oleh Nabi. Ini redaksi sahabat. Karena melihat wajahnya Nabi itu ceria. Ketika melihat kita sholat. Fatabas sama yathak. Ya, fatabas sama yathak. Semua nampol Nabi roh sama. Coro us kasih lah udah di Nabi. Kan sudah seneng sholat. Gak delok tanggalan. Sholat, delok sholat. Faman akomaha fakot nakum itu kan orangnya paham ya? Tapi nak cara kula ainu sholat yang dikampanyakan Rasulullah sebegitu masif kampanyanya Nabi orang nanti nopo masif nak ngelam sujud tu khairun nadunya wa mafiyah Nabi kue nak ngelam duit kan bener era karuan Nabi nak ngelam sholat tu masya Allah rok atal fajri khairun nadunya wa mafiyah ya cara kula asyik ngarah lah paham jengkau sholat jengkau lihat di bang dojo di sini. Wei, utek-utek elek kon ngono kan ora iso. Buku taro Nabi ya Mansur, wong ngelem salat kok nganti koyo ngono. Ngelem salat kok nganti ngono, cung kowe salat sedurunge subuh luwih apik timbang dunya sak isine. Wong ora Nabi ora iso. Wong ora iso ora iso. Ngelem undangan gampang. Ono hitung-hitungane misalnya. Ngelam babon yo gampang, gampang banget gampang ya? Gampang. Ngelam duit gampang. Fase. Mulane kula niku akhir-akhir ini pun lami ya jane kula niku gadah figura. Nazuman Imam Syafi'i ku bela wafatih di antara sing kula pertama kula figura pun tahunan. Gara-gara beliau ngendikan wali ku sapa fasihan idza maka nafi dzikir rabbi wali ku gampang. Wong nak ngelam pangeran fase. Wa fi ma siwahu fil waraka ana ajaman aja bakas lehane pangeran itu lho. Kok Gus Safu aja bakas atap. Tuh. Kok bele mau bantu. Ngono wae anak kula Hasan dibodohi iki atap Mas ya mene Hasan jadi lek. Angger Hasan tak takon Gus Safu nek apa atap Pak. Barang gede-gede ngerti jule ku penter. Ki Mansur kaya aman. Sing jelas to, sing belum Ki Mansur kaya aman.
gak jelas itu. Politik konflik. Ya tak boleh ini ya. Jadi as-salat teng Bukhari kula nu sampai kula lali Mas. Garisi utawi nyetabilo fatabas sama yathak khinaruahum yusallun. Jadi ya Nabi wis aku saiki wafat lah wis puas aku delok sahabat dosol. Kul opo Rasulullah. Kuna Nabi lagi sumpek basaria lah. Iku jare kenangane Sayyidah Aisyah metu. Iku nak Bilal notok as-salat ya Rasulullah sedurunge Nabi wiridan. Wah apa wiridan Nabi? Arikhna ya Bilal, arikhna ya Bilal. Aku kei istirahat. Bareng Bilal notok napa? As-salat ya Rasulullah, as-salat. Sopo nang ngepol? Mergo apa salat? Wah, lah salatku keren. Aku ya tok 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 BLT. Sekak wali blas. Sepurna. Tok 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 tok. Terus saya kosong udah. Seneng tuh ala. Terus itu sih. Kosong apa tuh ala? Lingkaran. Kasut. Jadi gue lalu gada itu mas, gada nopo link lah, apa list. Betapa Nabi ku senengi sholat nganti. Dan Nabi terus pakai ukuran apa saja ya sholat. Contoh sebenarnya ketemu pangeran itu gampang. Jadi sisa pertama itu sholat. Nah urusan sosial itu dam. Kira-kira di kasus apa? Dam itu kotlun, aman. Jadi ibadah itu cek ya. Pangeran buat tentang angkret. Contoh di kitab sholi. Jembrok apa itu? Kalau sholat. Kalau itu apa? Sholat. Kaya apa Nabi muji? Sholat. Bahkan Ka'bah yang dibangun koyok ngono itu tidak apa-apa kecuali li ta'ifin wal akifin saat terhubar ruka'is sujud. Ngalong sholat uga kau sih ditutur kiri rasa neng Ka'bah, ditutur kiri rasa kecangkeman. Ka'bah dibangun demi orang sing sholat di semua tempat. Jadi sekali-kali sholat uga Ka'bah koyok ngono digawe demi kita war ruka'is sujud. Keren. Keren. Saya itu anak orang sholat ngarepe Ka'bah koyok orang sholat. Dasar biru. Kabah dibangun untuk kita antohiro beti alito ifin wal ajibin warruf kaisib itu fi ayi makan apa? Fi ayi makan Rana ini dalil itu top nang anu pelataran di sini Abu Jahal butuh Ka'bah nih menikah aku lalu kiai tenan itu sebenarnya gak ditawani kalau nanti lali di taman umroh haji nanti lali saking ngaji sih lawan bareng kalau biasa-biasa semua aku sirna apa aku sempat tawan kok biasa-biasa ini kiai tawan ini sini sini bangun mungkin ini buat orang Islam yang kebanyakan ora kelar umroh tak terang loh, kak baru digawe gak kanggo biru, kanggo semua yang sholat dong ya yang kelar-kelar rono ya, dong ya Nek Pak Ibu Karomeh. Cerita.
Ya biasa lah ya maksud. Alhamdulillah. Apa dia maksud? Masalul jannatil lati wa idal muttaqun. Masalul jannati utawi sifat swarga, sifatul jannah. Ora perumpamaan, perumpamaan enggak engko mbok anggap tidak nyata, napa? Tidak nyata. Jadi dawa Imam Sibawai al-matsal fil Quran fi huna maknane apa? Sifat. Sifat ku kriteria utawa fakta sing sok ben terjadi swarga allati idal muttaqun. Al-mustarikati kang sekutunan apa jannah bina dakhiliha yang dalam menerangnya yang melebus warga kabeh mubtada'un khubaru fiha anharum mimain wairin apa asin ada minuman yang banyunya itu gak rubah bilmat diwal kasrika daribin wahadirin sebagian kira'ah wairi asin sebagian wairin apa asin ayah wairi mutaghayirin dikasi ora rubah mimain wairi asin bihilaf ima idunya yata ghayar rubah pema idunya biarijin iklan barang sing anyar teko wanharum min labanin lam yataghayyar ta'mu susu sing juga enggak rubah bihilafi labani dunya li khuruji karena bedani susu dunya li khuruji karena metune laban nduruk saking susu atau saking wadah ini jeneng ini napa wedhus ta wa wanharum min khamrin ladzatin li syaribi nan sono sungai sangko khamr ladzat kang enak li syaribi di pengiranan berso nak kowe itu gak ngeflek ku ngem kowe seneng babe ora mbok turuti ya mergo ngem swarga iku nuruti khayalmu ayo sampeyan turuti kabeh di bojo ayu ora njaluk blonjo utawa tampon ning salon gak cemburuan tober toh soke apian bihila fi khamrus jarene sumsume keton putih moko pengiranan berso kowe kapok be cairan kapok beca elek jadi pokoknya kapok muring dunia sampai pengiran di dijeli masya Allah pokoknya orang sholah-sholah kadang ingin nge-flare itu pengiran banget bersahan ya gaya ini khusus-khusus ini ya orang ngempet kabel nah sampai dikon pesta no? Kon hura-hura no? Kon hura-hura min khomri ladzatin bisharit bila fi khamri dunya mana ya kulo mbak mimpi rencana dolan teng jenengan gak aneh ya mau nampas waduh anjek kak terus babon ini ya wah terus sampe ngefle waduh iya apa ya weh pikir kape misalnya pikir kape bila fi khamri dunya kelam berbeda nih mulanya kena mau cokoran kaya aku terus minimal kaya aku syukur-syukur maksimal rada mukhalla syukur-syukur maksimal Quran nang istilahnya swarga mas itu klaim klaim itu karena khayale wong ngene-ngene iki kan gak surga kita gak swarga ini mukarrabin syukuran ngene-ngene iki lho jadi Allah istilahnya swarga ini wa fiha ma tastahihil anfus wa terus sebagian riwayat itu ma tadda'un tadda'un itu iddi'a gimana iddi'a itu ono boten ana akon-akon dadi sing mbok khayal sing mbok aku ning donya ngrono layu kuwek kono khayal-khayal lu sampe dituruti kabeh dadi walakum fiha mata daun tadaun niku koyo ora MC Ayu ha, terus kepikiran niku pokoke sing sing ora wae ya ngaku-ngaku iku wongku ngono pokoke dadi swarga iku nuruti kabeh dong ya nuruti GR tuh ya nuruti GR ya orang lanang kan GR bisa ngurumat babon lagi turuti terus senengane ngurumat tanpa biaya ya turuti pokoknya yang tadbaun itu dituruti tak ngenangan pengiran nah muka Robin itu gak ada tadbaun mas mereka yang dikenali itu pengiran lalu yang terus nih suarganya itu gue mesti rapati tertarik itu mau farohu warohan seneng mesua asik ya asik itu ibu-ibu ramoro soalnya kowe sing inna ansana hunna isa faja alna hunna abdikan wis kaya sing ngene-ngene iki wae dadi iku mas swarga iku ana tadaun iki mas tadaun lak maknane ide aku rak ngaku-ngaku dadi padahal ra wae kaya kowe lho misale ora nuwayu sing dadi MC mu kan kepikir ya kok jujur mas tapi kan gak wekmu tapi koyok-koyok itu wekmu ya itu tidak no ya itu kena aku yang sukses sukses gak maksiat ya itu terus nih suarga ini lo gendine
Terus bareng mbak angen-angen kok luwe HP, no? Oke, Gusti terus. Tata-tata. Jadi ada idea ya. Mungkin yang dunia banyak dunia namun idea. Orang pinter sama ini Ustaz. Mubalek nguripi awake sama ini nguripi Islam. Ini dunia ini banyak idea. Kangen Ka'bah, nyeponsor nolong, sepuluh. Mikir awake dewe. Nyeponsor Ka'bah kok nganti ngono. Jebule cerita. Nak sepuluh untuk sitok. Ya tak ora apa-apa pangeran niku ora apa-apa masalah. Lho. Kula critani mboten dirki mboten. Pangeran niku kok ora piye-piye. Ora apa-apa. Iku pangeran apian lho. Wong hasud itu sing kliru. Pangeran ora piye-piye kok dene. Lho tenan. Lho tenan lho aku mau mbedawano untuk rezeki pangeran lho ora apa-apa. Di dunia hasanah fil akhirah kok. Terus ngene. Mane ana Mas wong ngaji hadis mong kota. Al hajur mabrur laisa lahu jazaa'un illa al jannah. Wong kota ora tau ngaji, tak kok kayaknya saya pernah baca di banner. Sebenarnya hadis BRI, BNI ngono apa yang mesti majir. Nanti dueling wae. Ya hadis iku cek terkenal yo. Bang-bang apal hadis iku. Mereka mau kontrol Fadilai umroh dua brosurnya. Apa? Kalau nanti lali kan, ditawani umroh uang mulai kalau nyai nanti seingat dilali sampai si nawani bosan, kalau putus asa. Aku lah kapan-kapan umroh ni, tapi orang asing gratis bayar. Bayar, bayar tenan. Wew, aku suka aku sampeng. Kula nu maca Quran antahira bidir. Dadi faqul raqi wa kullu sajid iku dienggo alasan pangeran gawe Ka'bah. Dadi Ka'bah digawe kanggo wong salat. Ora kok kudu salat iku ning ngarepe Ka'bah. Ngene maca Quran sing koyo kula minimal koyo kula, maksimal ya rodok mohal, no? Dadi li ta'ifin wal aqifin sebagian wal qa'imin war ruk'is sujud. Mulane sing penting kuwi ditathir sangka syirik no. Sangka syirik. Mulane antahira beda li ta'in tathir minas syirki. Lah salat itu elemen paling memaklumatkan ra ono apa syirik. Mergo dimulai Allahu akbar kabira walhamdulillahi. Wabes itu puji pangeran Rabbana lakal hamdu mil samawati wa mil ardh. Milul ardh yo ayang kana dalikal ardh. Cek Indonesia, cek Thailand, ora kudu Mekah. Ane ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Lah soal Mekah de fadilah sing ngalahno liyane Mekah, tapi kuwan fadilah salat. Nak fadilah dakwah Sayyidina Ali karramallahu wajah iku manggen Medina. Iku wak jelas gini Kanjeng. Tapi piambake akhirnya pindah teng Kufah. Mergo nasrul Islam ku dakwatul anbiya. Yo bener Ka'bah Medina ku mulya koyo ngono, tapi nyebarno Islam iku prilakune para nabi. Umpama ora ono sing berpikir kok Sayyidina Ali ya Islam utak-utek ning Mekah mbek Medina. Dong ya. Lah saiki sing ning kene dobrak imune prana. Dadi ngaji sing khatam ana bab salat, ana bab dakwah. Kebetulan iki crito ngaji, boten yen ndelok sinten-sinten, mau turu ana wae wong ngaji no. Ya. Dadi yes. Yes, mohon oleh terus terang ni. So, tapi pangeran rapopo, pangeran gua api an, sembuka terawan kasut-kasut ni. Tapi kasut tu sengrame no. Nanti ketika anda jadi nabi, sederhana kasut terus dihilangi. Cuma wajah kasut tafala tapi kena kasut dia cuma men, terus gua lucu-lucu nana. Lucu-lucu. Eh, pantas-pantas saya urut kok sok-sokan apa? Suci, pantas-pantas saya nak hasut sidik-sidik. Misalnya nak guru mati, aku mulang tolong mulang cah. Mbak Tuhan sak jam kok kalah. Waniku yo le, ben lego. Ben lego. Marem iso ngomong ngene ku. Lah sing dikomentari yo jati loro, nyatane entuk tenan. Maksude dutakmu lego ngono ku. Mulang ning Madin desa tolong wulan, mbek tuwa sak jam kata putine Mas.
Agak di. Agak sak jam. Sak jam ya. Sak jam. Piro? Sak wulan. Oh, matur di somo piro bisa. Ora sing kok kampung, ora sing kok negara. Piro-piro? Telung wulan sampai sak jam. Selawun lah. Nak nak gue wes limo malah biang tahu. Nak nak batam kangen di limo gimana sih? Nak 5 juta biang tahu nih. Biang tahu nih. Jadi guru matin. Pira besar itu lah. Nak 5 juta minta di guru matin. Satu saya kata. Kamu lancar. Satu second berarti kan libur ruah poso. Berarti setahunnya itu lagi 1.5 juta ya? 1.5 juta. Apa itu 1 jam ya? Padahal itu sebulan akhidah konsim. Itu sebulan mas marim buswarko.